So chen sunan mesen saryong tiene enteng panyunmu yo pece antinang tingin klayang ngaso ing pondokan sindu joyo lan dileki sami sarem awak sekat Jawa Angsul mring pondok neci kita akan mikir wajini ring maestro penale kalah nonting lemo kanan kiri ning kanan kiri Andinala rangkai rotambi mantri aneng muri ate aneng ayun Panjumuro suarani lagi makan bengo-bengo Surat-surat lewong menang pelangi Murok-murok langkah neng ngerti Rosamyo ambukti pindah kong nayu Waktu enjeng lamun samyo bukti Marakan samyo Suka bunga manai gabe Atau ali langkai rekati Wali kebu siji Ulame kekandung Tato ali langkai bukranti Kata ingkang nonton Tato rami Dengi ing kebuni Campur mancing sasuring nagari Mantri aneng muri Pate aneng layu Lajeng sowan pate renar pati Matur rintang kantor Kanjeng Sunan angan dikoake Aneng ngendi main sati kami Pate matur angge wonten alun-alun Imbalono Sinujaya angge marakan bingung Noyo sami inimbalan kabeh Laki santri di koten di Bali Sajoyo ukrik Rosami mangayu Ibu jaya tanpa nono angge Kamai tomangko Ikan aneh alun-alun kabeh Makan piro ingkang angredi Inggih nuhun Gusti Tapi setan Prabu Om punika kang boten kunci maisa samiyon Saha malih pejahipun tembe Ambo bucar dateng ing Kenawi Manjekipun bangke Yan ambo debu Latokoro ambiro ale ingkang sira condong Nuya lembah izin dulu menten Iko nyanda maito kepunggil Dumpul nonjok kuping Ule-ule ibu Ibu pagi mesem amet kami Janji angan di koron Orang ngerti kang jadi karpe Dia santri opo puniki Opo ono maning ingkang sira dulu
Nembah matur kisindum ring Gusti malih pamintengon lamun mesa pecah benjingge dalam pucal bangkenya ingkali pun di papaneki wangkeh mandeki pun inggih papan punika ing benjing nun inggih sangkaton yen kepareng suwun ing tembe wonten riku dalem benjing ayang anak rapi sampun wonten ganggu lah tohyo ingsun ayop yani kanyun mumangko muga-muga rahayu kabeh ingsun kahat nonton rimo santri nyoto trahing becik wong kaya sireku sampun purna dawuhing Narpati Sindhu Jaya ngomong yen mekaten amba sedaya keparenga loyo lengser sami hiyo santri dan hiyo amegatro. Itu wau dawa tembangane saiki kula jelasaken. Sak mantune sak marine wong papat Imam Sujono, Simbah Sriwijaya salam salin iku nek ngribo segala-gala diceritakno meneh nek ngene apa iki anggone pendopo Paseban Amangkurat iku ngrembug ngene. Iki kok padha kumpul adipati kumpul kabeh kok siji gak kumpul. Adipati Banyumas. Ditakokno ambek Pakde, Pakde iki kenapa? Apa adipati Banyumas kok gak teko pirang-pirang wulan iki gak tau sowan nang. Coba takokno. Apa lara apa napa? Lah akhire si utusane Amangkurat iki budal nang Banyumas nakokno. Adipati Banyumas jenengan boten nate sowan ing Paseban. Kok gak tau kumpul, kumpulan iki lho. Aku isin ketemu ngene Amangkurat iki isin aku. Mbok saiki kon ngomong apa karo bali ora. Ngomongnya terus ngene utusane Amangkurat. Akhire balik. Nah, si Pate itu mau matur ngene Amangkurat. Gusti Tumenggung Banyumas Adi Banyumas itu mau ngomongin terus sampai aku. Terus lho mungkin berarti arepe ngarani saiki ku arepe makar. Nah, terus gimana nih? Wes gini. Omongno ngene senopati-senopatimu ngene Amangkurat kene. Sapa sing iso nyekel Tumenggung Adipati Banyumas gake perang iku tak kei ganjaran pertikan utawa harta apa akeh. Sakuran suwene pengumuman iki diumumno tentara kalahe Amangkurat siji gawe sing wani apa iki daftar. Ngene iki daftar. Lah mari ngono. Suwe-suwe gak ono wong saliji. Gusti sampai suwene kaya ngene iki durung ono sing wani nyekel Tumenggung Banyumas tanpa peperangan. Aku duwe wong apa petapa petapan sing gone guwa golo-golo wong papat dhek wani yo wis turun. Nah akhirnya ngutus wong loro marani Mbah Sriwijaya Imam Sujono salam salin ngene guwa sekolah. Tapi budale kok guwa itu gak gampang. Dhek dilanda lindu, ngerti lindu ya gempa diparani macan papat wong tur buat ini sak sapi. Wes iki nek mundur apa enggak? Makan papat iki arep apa iki? Tekoke gede gedean mangan kene. Mundur kene yo mati, maju yo mati. Mending maju terhormat. Akhirnya ngono pun lah macak begitu wong loro utusane Amangkurat nuntut gua. Mending ngarepe gua, macan papat iku ilang. Akhirnya jenengan sinten sing mandur gua. Gua utusane Kanjeng Amangkurat ngutus jenengan badhe
ditimbali dengan. Ya wis budal. Wong papat budal namanya Keraton Amangkurat. Kita kone kom sapa ya Amangkurat jawab aku Mbah Sindujaya kula santri saking diri niki adik kula Imam Sujono niki salam salim. Kon tak kei tugas iki gelem apa? Ah diceritakno tugas itu nyekel temunggo Banyumas. Lah temunggo Banyumas tapi syaratnya gak dipateni gak perang. Wani enggak? Wani. Kon jalur apa? Kulon nyuwun Pak Selendang, jalur selendang, cinde, nyuwun selendang kali tampar. Lu aneh ya, jalur aneh ya, tampar. Turuti budal. Nah, perjalanannya budal menggone ngacok, menggone Adipati Banyumas, Basi Binti ngamar jadi pengemis. Membo jadi pengemis, jadi pundasnya jaluk sumbangan digawe berangkat haji. Enak ya, sumbangan berangkat haji. Nah, berangkat haji namanya itu. Macam namanya sih buka apa gitu? Joko Keraton itu. Nah, keraton itu biasanya ono lawang seketeng, lawang papat lapisan ya. Aku tolong aturno ngomongin gustimu, aku tinggal sumbangan. Sampai jawab aku panas karto. Tepung gini, Arab tinggal sumbangan, matur menurut sampean. Nek usaha ketemu, nah waktu ketemu ternyata si temen Adipati Banyumas sih lagi makan. Begitu sih nak monggo, mau dengan madep Adipati Banyumas. Begitu madep, kita koyo Mas, jeneng arek nom, kon jeneng sapa? Kula Panas Karto saking diri. Iki adik kula Imam Sunola sing wingi salam kali salim. Bener. Lah, karepmu apa mrene nyekel sampean? Kula utusane noto Amangkurat sampai tak cekel. Lah kok tapi ini ketemu Banyumas manut. Dicekel itu gak ada perang. Iki lho falsafah wong Jawa. Sampai nek tau dulu melorot tanpa bolo menang tanpa ngasorake. Iki falsafah sing dianut lah. Maksudnya ini, sampai nyerang gak ada perang, gak ada bolo. Sampai menang, apa menang, tapi tanpa ngasorake. Jadi wong sampean kalah itu gak krasa kalah. Manut sampai sampean. Iku jenenge falsafah wong Jawa. Mengkarane wong Jawa itu keris kayak mburi. Gak mungkin kayak itu lho. Jadi ono sing tiba ngarep. Ha itu keris. Nah, niki teladane Mbah Sindujaya. Orang secara fisik namun tapi atine Sindujaya. Manut si Adipati Banyumas budal. Begitu diajakno oleh Amangkurat heran lho, wong iki kok iso nyekno gane perkara itu menggung lho iki Adipati lho iki. Wong dindine dhek duwe pasukan, duwe senopati. Tapi Mbah Sindu gak ada perang. Si jenenge Mbah Sindu iket apa iki Adipati Banyumas lho gune Imam Sujono naleni ngene. Iku yo sanepane. Gak mungkin tak tegak namanya. Iku sanepane bahwa menghormati musuh. Lah sampai ngene apa? Banyumas wis lebokno, ngene penjara bisa dibantu Banyumas. Saiki wong papat iki Panas Karto, Imam Sujono saling-saling penjal tak ganjar. Dikai Borodono wae. Tapi Mbah Panas Karto enggak dia. Kulo namung nyuwun maesa, jaluk kebone pun sing kiri. Lah waktu itu ya wis apa iki gini kan kabeh kebu sing Banyumas. Wae kebu sing Banyumas iki duwere di gadiano lho ngene kongkol kakak Panas Karto yang dulu. Tapi Mbah Sindu ngomong, kalau mboten sedaya. Aku ya siji sing dipele sing guru. Dan itu pun kebubule itu kebubule. Ada lho. Iki kalau bagi nyuwun namung setunggal kula suwun kebubulipun sing lebine iki tekno maneh. Wenehno maneh lho ngene Banyumas. Sapa sing boto? Coba nih. Iki siji sifatnya ya Mbah Sindu enggak serakah. Niku. Jadi panutan dengan tokoh kita itu di sini itu adalah mempunyai ketidakserakahan siji Mbah Sindu. Ya dia kok taruh kabeh. Nah itu awal. Nah, makanya lho. Petang puluh dino sing dhewe sing 3 dino karena kebun kok digiring ke Banyumas nang ngene Amangkurat karo Mas untuk 400 kilo. Iku lempeng wis elek. Nah, mati ya dia. Mati itu dikendirno ambek Mbah Sindu dibelah wetenge dinggoni manggone papat. Sing dinggo apa iki
mandeke batang iki lho iku meneh sing tak gawe pedukuhan. Begitu mau nyantol apa batang wis petang mulu dina nyantol wis kali balune karo sambune gak enak. Gitu lho. Mandek nek kono Mbah Sindu babat alas. Pelan. Besok. Lajengane cerita niki, Pelan tadi. Nah, lajengane cerita niki, monggo niki dia waes. Nah, sak menange nyokol temunggung Banyumas, wong papat iki diwenehi gelar. Gelar itu kehormatan, pangkat Islam gelar. Mbah Sindu Jaya Pangaskato, jenengan kowe tak wenehi gelar Sindu Jaya. Imam Sujono diwenehi gelar Surogar Cita. Si Salam diwenehi Tirto Asmoro, sing situ mene Asmoro, neng Asmoro. Nah, gelare dieling-eling Imam Sujono mungkin nek Tirto Lambe wis gak disebutno Imam Sujono tapi Surogar Cita. Lah Mbah Pangaskato, soal Tirto Lambe gak disebut Pangaskato tapi dijenengi Sindu Jaya. Nah, jangan cerita untuk mengubah. Ini Kita laksanakan karma. Cinarito Sindu Sarwanipun sampun medhal saking puri maita kule tinuntun ning asmara kang keli tirta asmara ning pangiringing maita ing lampahipun yen landhapipun supaya bebatanipun ing tepining kang benawi lampahing kebul anyempon yong prateng tepining benawan lampahipun sedaya samini ali langkung jelas ning ranu angger uga ngrasayekti maringi kena tamu tiga mari maiso sampun nundung panci luhur mulya mati Sindu Jaya Mulya Muwun Tirta Asmara Tuntali kapriye karepmu mangko Tirta Asmara Anulya nauri muwun kakang kawula Baca kesan kula kumun satu hutan turun kali jarek karso kakang mawon lamun yai ul rembuk ing kata ingsun langkayo dipun laboni Adri langkang kepuniku kang dikawus manjing tami yo kinoling ing gawe kono sampun bentel wong kening maito wau antuk sadodo ari
wonten kanjeng kang satuhu amalan aneng benawi bangke kebo aketanto punamake kecanto wonten ing niku sampun kawan dodo ari daging kulit godhog sampun nulya tiyang catur ngerti sampun mentas alon sapratane ing dalan sedayanipun prosami edo alinggih kula kasita andulu wonten mono ingkang becik nulya gaita ing bathon alas iki becik inaryoda duko cinatur dan bati kisindungan diko arum atanyo mring rowan neki kang samyo kepernah ano Karena semakin dan sinong adipun kakang tetanyo napa pun mantep ing jale lamun wis mantep sanyata pun kakang nedya ngrewani wirta asmara nurungi asmara paningkang kula Surokan cita ngucap kula sampun rombong sayapun punika dados cukup kula sedaya sami rumagan prasamya kumandang karti ababat sedaya cinatur wono ing ngarsi patukuhan wastati sampun kathah triyonipun kisindu angandika lah taati kati pundi napa krasang manggen ing tuku punika inggih kakang sampun krasang mila lajeng kula trepi boten langkung ngandika satu kawula pedhi yen tamakatayai manira asumja juno lah ati narana pelang trepan tubuh iki wis mangkono ing sentayitna rene para Sura kerji katanya Use arum amanis Pungkadan asomunopo Kisitu joyona kuri Iya manira ati arsa mare wetan riku Sura karcita mocar Laki dikakang suwawi Jawab aspo kisindu
nulya lumampah datan kawarna lampah nyoki sindu jaya ing marugi cinatur tirta asmara kalayan warukan royi ugi anto pamit suragarjita mus ati arsa punapa tirta asmara nahuri arsa wangsul mring arga tulungkah ulon lampahira sindhu jaya winustru yongos prati konga sekar kandapura kandane arum amunes surya wustunggal arti nulya rayan aneriku setalu aning wana risambune wanci enjing mulya wau kisindu tumandang papat lamine wusti kang condro lori ana wong kang prakti arsa derek agrepiya kai sindu aninggi sampuning lami saya kathah nuwun ipun Gusti patutuhan disindu angolyo kami wonten mriku lumakaya ngene dina angolyo kisindu jaya karya sabda wiwarake punika kebaika henti ing jahati cinatur sampun gati sikro bidesta ing laut mengalir titihan prakteng mengareku muri minggah kedhah mulya wangsul ring samudra isin dunyurung sakenya mangitur lampahireki wus prapta ing paterusan menggo ngetan kang lumaris tan ana kang kaesti amun prangka ing agung bocaping ing samudra pinanggih tiyang satunggil pakaryane samidene wados ulang disindu jaya atanya dateng tiang atur ngarsi esana derek tetangga andi kotian sing pundi kantilana buri yang di kotanya ring ulun kula sing angel dento jenengan di kotian pundi inggih abdi kula saking dusun Rama Ikan Hindu Keduluk Isang Kali Sampun dangu teniro abondo yuko Golongan pelbus pipi Nulyo kawiruan Ibu wong kuno
Guru sarwi surasami kaget sadoyo kanya lumayu angge pangku ngurus walani para kumeno malah awanti-wanti lato ayo mono macan agiku meno aja dulu tigang paling lah kemburono ojo lu mari Noyo kandhek pepali ing ngampel dento sarwi anu wus alih lasiro antio andoro tulung dino menurut kang nandingi Lengkot ini lo Lapayo lere Hime Telung dino noyo siro meslanono Ano tanding Iku ketini lo Molo payu bukano Sake pelani lo sami Ate kumeno Ura kawina kuli Yeto iyo sun turut Saken jengiro Nudo amarem bali Pade kumiro Sake balani wang Payu konco jengkuli Sampun bubaran Bolo ngampel Kuli Aman diko pangeran ingang pedento Dawi maring pate Pate kaji paran Soko wani mapakno Ing yudan ing kita paling Podo saduko Yenunan yudaneki Esto pate sopo biso matenono Marangki kita pare Sun kanjang negoro Sajejer melangi pisan Lamun wani podo siji Puno kibingwang Nade kumeno benjing Noyo nenggak pati mangkat angundang no Saking kamyasi Sami nuwun suko malah kong sirong dino Nuranono kang nyagai Anoyo tuan Nasing pangeran Anggris Disampuni pati mara ing ayunan Pangeran Andawuhi Pate kadiparan Opono ingkang sagah Pate nembah matur alih Nyuwun seduka Tanwonten sagah Gusti Noyo kundur pate saking ayunan Betaput dumudi Maturi uningo dateng lekjono pajo Matur kula atur uning Dateng paduka Lamun kepareng Gusti Nuwun inggih mong jati mitra saduka Prayutisipun tari Pade anandika Dirupani boyo Lan sapa arani reki Hemento doyo Timbalono den agri Ulatono mitramu konsik Kapangjo Lelo sampun padosi Tanggamu pinangjo Kang dikotini balan Dumateng Ryono Pate
kaki punopo Isindu anahuri Wonten karya aji kula tinimbalan Nunjuk kinten mami Lakakang samungko Lakakang Nulyo sarang lumampah Pratongan saning kiwate Kusiro lenggah Nulyo tanyokyo pati Iko manten insun tanyo maring siro Sopo anak ngerti Isindu atur sembah Dalam pun sindu joyo Pakaryo sombeng jalani Mupati lino Dusun Romo wis leki Langan diko pati dateng sindu joyo Langan insun kembali Wit insun pinto Opek pangeran ngampel dento Ani bali mreng sireki laparan siro Isindu natun ale Nun sandika lamun kula tinimbalan Nulya sareng mare raksa ing ayunan Pangeran ampel dento Andang wedono pate Lakat di padang Wasami rokyo pate Inggih Gusti ambo matur ing paduka Wonten tiyang katunggih matur dhateng ambo saking kedah punima ing rakite wong adure tiyang punika lampahan kula tari Aku monggo yen wonten dawuh paduka ambo dening lampani ayan paduka pangeran amandika semoga ana ing ngendi padeto sembah inggih punika Gusti ingkang ngangge rasul anak punika mulya dipun apa marinyo daya mbah mangarta Pangeran Cikro dawuhi mulane para nanging insun Bali Lato abang insun tanyo maring siro Sopo anan jeti Isindu sembah dalem pun sindu joyo Pangeran ngandika malih wong iki sira Kanginan nawat sari Nuni kawula sing kukur dusun Romo Namung penyudak ini Lagi tengayuto pangeran ngandika Marma insun ani bali marang ing sira apa ana wigati sing pamawas insun apan amung sira kang paduka nyeneni nangge udanira idang paripurna yen sira unggul ing dule sun ganjar prodo Mohoto hiro wani Esun Gusti kawula minum nampa yen wonten dawuh Gusti manggung anggeng kaso pangeran anandika yen mangkun sira mangke sira miniro kekanang kaprayogi
Hindu Jaya Anuya milih pusaka Sadoyo dening mali Anono prayoga mongkel paksa duka wau ingkang jendramani matur prinata sagunggamanku niki mongkel papunika kang ambita Sandiko panggang angre Eto sindu jolo jahat kurang prayoko Beci iki agemami Kiro anggowo Yon kiro iwe prayogi Inggih Gusti Trepak punika kewala Awula suwun Gusti Marang punika dolati paduka nyuwun wekdal sawatawe ing dalu manca yen wonten bedhug muni Anandika pangeran ing ngapel jendha ing jenengan iku tandha lan yeulima Yai Sinduana Huri ing dalu mangya yen wonten bedhug muni kirang langkung tangon tabutika wantinira Tondo ayun abyasuri tumulya paduka enggal angen turono medal payudang tumuli gedhe kumena kawula kang ngadepi latoya yen kadheku karsanira ucapus majoratri Isindu samono nulyo adat lumampah Dedemintan lampah niki masjidku meno Engkang pinuduk sine Kita parewan kita luang andiko Palinah merinjai Pate unggamono saking wajaniro Jen podo hati-hati Yasno kan iso Sadaluyono guling Bomano kalapun sandi upaya Sing iso dalu mangkin Mula den prayitno ing masjid Tukurono Paten Banoyo pamit yo apalintah perintah kepolo mantri disaking polo mantri lan sentono timbawa dan putih dan podo prayitno ing masjid Tukurono jaba jero kabeh matur sandika saking para mantri pancadaya kang kakemetan ana nindra sambuning tengah wengi sami seslimuran mangyo nyegah ngantuknya ana donging ana repi Jikati lemah sadaya wong ngideri Kacarita wantinira tabutika latri wuten lebeti Masjid punika tanana kanggo ninga ya bedhug sinapu titik sagung kang joko sanono amiyarti mong saduga kang yarsa bidungna yaiku sidang pale anu ya tumandang anu kudo ginelat tumuju masjid woi pratong ta sapa kang kemen
Anawi manci kang temen punika sanika bidang balik asudukaniro sapa kumalancang nabu beduk tengah wengi matur saduka nuwun sukonjeng Gusti tan uninga kang nabu beduk punika yen mangkono direki panturut sadoyo tanno pilem saduka ajeng paduka Gusti sadoyo lenggah kang wonten mlebet masjid kita balik kalang tuntuniro Osa Budi Osinding Kisindu Josoan Pangeran Ngampel Dento Sampun Sakungu Saking Kulik Londo Tumingan Kisindu Joyo Praktini Jo Andang Pangeran Ing Ngampel Dento Istiro Ingkang Rapi Parang Kasandro Kisindu Joyo Nembah Paduka Nurati Ergi Surat Panantang Ringku menona kali Sidang palikinan angendali udo Inding fungsi Pangeran Yogyakarta Pate Anule Layang Nawulo Panantang Jure Dateng Kumono Pate Anyambi Kani Sapun Pono Pananting Kamu Naworo Pangeran Yusuf Mantri Ragawan Sidro Naworo Mriku Menok Isine penantang Jure Enggal Budalo Mantri Melampah Put Prakti Kutinabuh Tengrani Ngampel Dento Kumandrani Tidang Pale Renta Satu Gobolo Kumeno Inon Amuntamno Sami Binarung Kongto Pura Sundur Yati Sampun Injil Tidang Pale King Panyudan Satu Sindu Joyo Ngertati Tidang Pale Nono Lamun si Sindu Joyo Dudu musuhing adure Marmo terus manusia Rataning musuh nekti Duk uninga ana jango kan Lalangan Joyo dipun takeni Sira wong apa lalang-lange mago Isindu alona duri yo bener para ingsun lalang ing margi marmaning lalangan aning marga suwe nganti sileki dene durung medal Tidang Pale modal ingsun uga angentani wong Ngampel Dento dulu tanah kali Sindu Joyo Anabu Siro Manis Medali wong ing Ngampel Dento ingsun kanthi ngadaya Anandi Tidang Pale Dermoru Mampa Ayahaning Jeng Gusti Jeng Pangeran ing Ngampel Engkang Anduta Tidang Pale Surangling Sira kanggo apa becik sira kaliya Dudu sira mungso nami ora prayoga Sundolan wong cilik Jaya Amus Abdi Handika Kang Prakti
kaya ana karyanira merkajaya anahuri kakang kawula tinuta dumateng Bendoro Gusti lampah kawula ing upos alimbali kakang lengi isin bucaya lingira lah inggi ati suwawi kocap usam yo lampah dateng kawarna ing margi prakteng pesanggrahan sampun laju arah maring Gusti pangeran ing ngampil dento saksana ngandika aris singgo jaya tanpa ana negara sai sineki sadedek lan marangipun dadi balik sireki singgo jaya atur sembah nyuwun duka Kanjeng Gusti dalem boten saged nampa sifat duka Kanjeng Gusti jeng pangeran anak turun pangustadya ujar mami sapa kang bangkit merjaya ideng paling gumani ya ingsun kanggar negara mongko sira datang hati Sindu Jaya umatur yen Gusti ayon peparing kawula nyuwun maesa jeng pangeran anak tulis yen mangkono karsamira lah mulya sira dingin Sindu Jaya umatur nyuwun menang Kanjeng Gusti lengser saking ing ayunan sangkawarna lampah iki pusprapta ing tuku Rama putra wayah anak Dewi ingkang wayah mulya matur Kyai nopo kang wigati jangan ditinggalan Kyai Sindu anahuri ora liya katinira sun arsa kinanjar negeri Nyingani rodatan burung anak pisihing sang haji Loyo ingsun kinawungan amulih ring Rama timbing maesa yungken aterna inon nganti mangko enjing Kocapa ing kalunipun putra wayah samya bakti atayo ing tingkahira duh Kyai Anang sojure dene tangonten punina sedaya kawetni yarasi Amira kula prati wonten ing mriki punika ager tangan ingkang nika murid pinak kula
Isindu angen riko Dun rumah swasa ningsun Amupi anak riko Pun remang umatur malih Anak kamu lo amudar Jangan dikokan uripe Dutatan bangke daluar Agar diko ingkang ngangkat Dinakam ring samudra kung Dados kesanging su tompo Duk kecepet oyot reksi Andika kang lunga Niko batu di oyote Nuli rentaning lima Tempakit ambulawat Nulyo cengang Niko junjung Juragan ing samudra Tuhutan maos mami Atulung anandika Pinukul urakawula Kang gegaing termalih Punika anas doarso Nanging kantet pindareke Laki mulati sudarmo Reneng sampun pinanggiyo Nyuwun iki kula matur Kalayun amangkyono Sampun jawat asto sami Siremelan sindu jaya Cikra mundur singasane Nulyo ambyoring samudra Wus panggilan undang suto Ojo binatiyungipun Remeng ayun manggiyona Gusti nira ing dermaling Angepang punika Wong aduh ayang mus raming Anggap gagari kodong Saking sangeting duka Mustelak remang kumatur Ombo nyuwun duka tuan Dasarus lamotan panggih Disindut joyo ngandi Adi poro soko ngendi Suro karjito angling Saking priya prata Kungsun Badiat niar siwarto Yen kadang atanding curik Nung salawan Bidan balik inggur Menok
tan kaya kadang yen ora paring uning dasar satru alik lilo malah tumuji samangkin kang aran kidan balik manjing satru teking kuyut jahat pengen maniro amah hati ni reki mung emane tan uling para yuda Sindu Jaya angandika adi cucu kersa mami manira derma kumandang mongko sayaning ngerpati pangeran nyempel gading iku ingkang alur sing sempit punya ing rakiting wong ajurit Royo kandhak Nulyo lere telung dino Sake pulo ganti nari An ono wadi sajudo Sentolo lan para mantri Latihan petinggi kasih sedaya tan wonten mantun marmane ingsun wikan wit sungker mitra siji ingkang muni tepangan aling samudra Jatya juru mutinira kaitanya kya nyobati iku matur pring Gustinya manira dipun timbali Raden Narsopya pati nuli manira tinantun dinam lumawan yudha kalawan siti kapani kula matur kawula dermilu nampan Yono pati kyongandika dene kalan kong prayogi maliro iki tinuta angin dari para mangkin Pangeran nyampel kading ingkang kamutus maring son lah payung ring ajengan prapto ing ngarsaning Gusti Kyoti nari manira matur sandita Yen wonten jauh paduka kawula derwing lampahi mulya pangeran ngandika apa kang katipiranti mara pilihan aklis sakehing kegamahan ingsun lagi ageming wak sira enggawa prayogi sun santarsa wong klepak kang sempurna yen kaki makatung kakang suawi kula aturi sowan maring ngambil gento kawula ayung udani Kisim dunayo yani lahati payungaku yang kali hospital
gede ori denti sampun prapto ing kuala nyampel gento Surakarcita tumingal kalangira ing jatri taruning sura lan hoya loyo angandika yen akan dikopi resani ulam niku sami karo hoya kelawan sura sampun kiping yang budi yang sirungan kuasa kening yang susmo kocapa ing lampanyira wis prapto ing ampel gading tetek sampun kinancangan tekalih wis mentasane prapto ngajengan kori minto larap jagi pintu wis marak ing nyayunan jeng pangeran ngandikoris pagarira sindujaya ingkang prapto layu bukan layu melampah negara ini telatah daerah pelang tepeng suatu saat masih dulu senengan topo oleh termasuk guru pada karo guru Mbah Sunan Prapen itu senengannya topo guru bahkan sampai petang diceritakan di bawah Sunan ini si Mbah Prapen itu tahu topo sampai dua sebenarnya petang dan pasti tujuannya juga lama ini pas topo ini mulai dari sampai tengah ketemu berlayar Mas sampai jenenge sopo aku jenenge Mertojoyo sampai sinten aku Sidojoyo nah sampai apa yang arep apa aku boleh ilang ya saya bareng-bareng nanti ngomong-ngomongan wong loro iki manjing dadi seduluran wis diceritakno akhirnya pada pisahe si Mbah Sindu terus sampai tekan mengarik si Mbah Mertojoyo gak diceritakno. Suatu saat ini ampel gento itu belum ya diceritakan ini ontran itu kurang nyerang. Nah pada suatu saat itu Mbah Sindu lungguh di pinggir sekolah perawat takon begini iki arepe nyerang Gumeno karena sih jauh itu arep nyerang Gumeno. Lah, Mbah Sindu kepengen delok intinya cuma kepengen delok peperangan itu mau. Karena ini perahu ini kebek, sini kebek, nah kebek Mertojoyo konco sing tau kebek itu dari juluki. Aku melok apa? Loh, nggak mungkin mas. Perahu itu harus kebek. Sampai naruh nembak ini, pokoknya buri gak apa-apa, ini cantik. Ini cantik gak apa-apa, cantik itu buri. Cantik lah. Mari dulu sampai tekan dole apa Gumeno itu mana kumpul kabeh. Nah baru tentara itu nyerang. Jadi kita ambil jurnal apa ini pisang balik. Sing nglawan aku ku aja kerucuk-kerucuk kaya ngene-ngene iki. Mergane wong kerucuk-kerucuk ngene iki gak mungkin bisa nglawan aku. Sakno, mereka iki wong iki gak tau mangan enak ngono ya gak ngerti soal bodoh. Wis kon dua mbek aku timbang mati tak paten. Susunanmu kok ngene. Pimpinanmu kok tumbengmu kok madhep dhewe. Jek gak percaya tentara ambil itu. Nyerang. Ya tenang sampai jeneng siji-siji. Paling apa ini tidak paling juga on guru ngerti makan itu Gumeno sih jadi dengan aku nantang sama lagi ini kesan kalah dong. Akhirnya benar akhirnya kalah melalui kabel
Si tentara Ampel itu mau ayo kabeh. Mari musembah. Telun pimpinanmu, telun Senopati mrene ngomong aku ijen kudu ijen. Ojo. Nah, mari ngono. Lah, amang kurang dilapori atine niki tentara jenengan iki Senopati pun kepelayu mungsuh didampari. Memang betul ya sing tapi didampari. Akhirnya dia ngomong. Sopo sing iso ngalahno didampari? Engko tak kei ganjaran tanah pertikan ngerti kan? Begitu. Simat. Nah, kalau sing wani, akhirnya mereka dhewe ngomong, Kanjeng Gusti, kula duwe kanca sing kaya iki Dedaya. Lho terus mrene, jenenge sapa? Sindudaya. Mari diceluk, dan Basim itu pakaiannya sederhana, biasa. Wis kumpul. Lah sing disikotilo iki wong iki wong. Iki kok sing gawe klambi abang. Nah, cinta abang. Lah perjalanane nyeluk Basindujaya disusul Mertajaya iki perjalanane iku mau weruh jenenge Sura ambek liku Sura ambek Bajul tukaran ambek iki. Nah di sini ya di kitab Babat Sindujaya ini ada kepentingan bahwa hari jadi Surabaya itu diambil dari kitab ini. Bahkan juga saya pernah berkumpul dengan budayawan dari Lamongan. Hari jadi Lamongan pun juga diambil dari buku ini. Jadi dengan kutu bangga. Ini apa itu ada jimat ya, jimat buku sing asli. Jimat itu buku sing tua ya. Jimat itu siji sing di rumah. Makanya buku sing asli loh ini lagi gede. Jangan sekali-sekali orang sendiri loh. Lah, akhirnya ya itu kabarnya mana nih Mbak Sindujaya. Mbak Sindujaya ngomong nih ama apa ini ngambil dento. Kulo sanggup merangi Kidang Wali. Ini kan sanggup, ayo bina. Kan bina satu dan menangi itu gaman-gaman api itu gak dulu Mbak Sindu. Mele tombak lemak gedung misalnya. Ah, tombak. Loh, wong ngerti apa sih? Tak kayak senjata apa iki gaman sing api iku sapa sing api kontok ngene iki. Nggih, iki sing cekat. Tombak tinggi mawon sing apa ini. Akhirnya budal. Kulo nyuwun bunyi-bunyi niki berangkat, kulo tak berangkat dhewe nang ngono. Nah, mungkin siap mau nek apa ku kok nek ono bedhok teker bedhok muni jam 3 dalu siap mau tentara-tentarae apa ngambil beto. Iku kene wae nang. Lah bener Basindujaya itu bengi-bengi budal nggone gubernur deleki kelemahannya Kidang Wali. Ternyata kesaktian yang Kidang Wali itu ditekek bedhok koyo sawu bali itu ditekek nang titik. Nah nek niku niki ditekek kemaron. Pokoknya kemaron. Iya. Tegarep. Nah ternyata bener begitu. Perasaan ini Kidang Wali gak enak. Aku mau kerasa gak enak. Ono begini saya bener. Kabeh bangsa rakyatku kabeh wong nggowoku bukan dino iki aja ana sing turu coba besok salahe tak kei kopi iya ono tapi lah mari ngono temenan Mas si jenenge kabeh ku padha siaga terutama masjid iki delala temenan jam 3 dalu bedhok iki muni gak teratur tapi sing muni iku sing krungu hanya Mbak apa Kidang Wali liyane ku gak krungu. Berarti disilat ambil Basindujaya. Mari ngono budut muni to, muni kabeh. Tentara itu kok. Tentara sing tak kuwi. Tentara itu ngambil gento, iku siap. Begitu siap, wayah nyerang itu tarung. Kidang Wali tarung. Sing iki sing arepe mung sepatu iki. Sakmene ate iki. Metu Basindujaya. Nah, Basindujaya kan gak pakai tentara tuh, pakai biasa. Ngaliyo kan, kumpul dorong tak babat itu. Lu aku ini diutus sampai ambil dengkol mandi kon. Lu teman tak? Yus, ayo musadu. Saya pun sujud disini. Kalau buatan biasa mulai sujud disini. Jadi ini Mbak Sindu, aku gak biasa mulai disini. Yus, saya ngomong, kon apa ini? Tak sujud. Ye, monggo ini. Mene pinggir di sing sampean pilih. Akhirnya ditombak loh. Ditombak itu gak apa-apa. Kalau si lotot sampai pinggir Basindujaya gak apa-apa. Begitu ganti. Saya ganti aku.
Nah, Bas itu ngerti karena pengawasan si sampai terkapok kita paling asalmu toko lemah, balik lu toko lemah. Sing disodok ambek si jodohnya dulu awalnya. Apa pun jenis siapa itu? Bayangan nih. Irungi salah. Bayang-bayangnya si disodok. Bayangan nih. Akhirnya meninggal. Tapi tidak paling. Kok matinya nih, nyai ikan paling gak terima. Bodohku kok mati. Nah, akhirnya dia nyamar jadi pedok, jadi kiai ikan paling. Nah si mbak itu, loh ini masa mati kok orang mana? Gak ngerti nek iku nyi ikan paling. Nah, mungkin lajenane cerita ini berarti sampai si jeneng ikan paling kalah, si sampai ini jeneng mbak itu diwenehi jeneng pun babat alas sampai romo sampai pasukan. Budaya anggur ani adik andi kok kang rapi saking undi lampahi kok hindupati anak budi mengandung lampah Cacan ane juan nurun ingat sendiri kok yang minta tolong sing kakak mugi welas maning mati pun sawung kengan iko Hindu Jaya Lenyo Arum Boten gandang Kulo Abdi Sawung saking budi kulo Wonten buku enggal mriki Bupati Malik Kakang Kulo Wirangirti Sindupati laju Umatur mring raka neki Tan kadosa kulo kakang Kawon kulo kata yekti Dan margani wangkulno Kaping tedoso katite Sindu jaya namun kaji pundi warna neki Sawung si gongso punika diteko manangan yekti Ono ingkang amoso Sawung taking pundi Sindupati Sisro Mato Tan uningo asal neki Sawung si gongso punika yen saking panduti mami Salipun amun hanya kopi Wiring kuning mulesipun Kudo jlambrang mobil Kaluro cekak kiwala Bimulu makan ngaji Mulai cekuri Ibun anjalante Sisi tile sawung puniku Rantai tiga tuku ini Sisi mele aneh kanan Sisi manusia Neng kariki Yo ampun aneh ngalok Neng tempat gede Sisi budaya amun Yen makono Moro ati Jago ingkang aneh rongan Adika mundur pribadi Yo enggal ilmu laka Tak wonten sawung neki Sindu jaya malemuwut Ingongan wonten punapi Sindu pati aturira Namung palu kang pinanggih Punika kapuduka Yo penundur angli Nola ing atur buku Palu kang jebut ing ngarti Punika kakang sawungno Yai Sindu jebut malih Punika adi beko Kat piwale mami Perkawis totoanipun aji campur mawi hampe
sanajan pinten kewara lah adi biko tampani ing atara kewara seteno notoi lamane kasihipun adi paring tayi donyaku gemetar doyo Sunto akan siro mangke Rinyai muke moro Manusia kalung angge Praktek pangkalan mekanun Ridiko Ban adi Andiko lotentiko Tarno diko parentai Siro kalung Nepuk Purwopati Purpurna pitutulipun Indupati nyuwun pamit Nimbali ngoni-ngoniro Iremektan mangka prakti Yaki tinis daerah Umateng bermalih Kisin bupati amun kabehna kudu mami lah undang ono tadoyo sapa kang kalah karingin doyo iku jangan angpal rapti sakena kudu ingsun dong tuturi sira kami sawungku peparing ira dulurku sikro mangiti Romo kang sampe Tuhan Aturono sami Indupati malih nuwun mring putra wayah nyotami lah padha sira dandanono payu sigra mangkat kami dandan samyo ageng tiga wong bermalih sampun ngancik wancinipun boto ayam empal Sindupati amadika iremeng reneo angge ayu sira tabrang anak putu mami Prato ing pangkalanipun remeng sampun den suwati Sindupati aning sira anak putu numpak iki tot ing sekolah urusannya rapi Sampurno paripurna dengan maus Ojo pada Mas Muhyiddin Bangsa Tarwan Pulau Napanya Ayo ojo ojo sedulur-dulur Imam Mekiregi bareng-bareng nek gelem belajar mojopat jadi besok-besok nek mojopat mungkin dia itu mojopat asalnya itu teko lumpur ini daerah ini zaman Pak siapa Pak? Pak Amin Pak Ridwan ini kudu tak sampai jadi balik cerita balik cerita babat Sindojoyo ini sampai wis apa dan bertahun itu diwacana dijelasno diwacana diartekno nah saya ini sih kurang lakoni oposisi dijupuk teko Sindojoyo ini teko apa ini bodoh-bodoh pati bahwasannya apa yang diambil dari Sohibul Manaqib Sindojoyo itu insya Allah teladannya Mbak Sindojoyo dadekno pangiling-iling dadekno suri teladan anak butune masyarakat Lombok khususnya dari cilik ini maka kan cerita sakit kula sampaikan kene bapak-bapak lan kanca-kanca sedulur mbok menawi wonten bicaraan kula yang lepat nuwun pundi pangkami niku badhe diatur atur penutup untuk bisa dengan belajar fokus satu dulu nanti satu model kembali nanti itu jangan pindah sebelum bisa kalau khusus gagal versi A itu dia bisa buka YouTube-nya Pak Sugeng Aditya, guru besar bahasa Jawa UNESA
itu seringkali datang ke Brahma dan dinotasikan. Semua gagak Gresik sudah dinotasikan oleh Sugeng Hadilitoyo. Jadi Sugeng Hadilitoyo dengan ketik ada semua insya Allah. Cuma karena dinotasikan maka gaya lagunya itu agak terlalu slow, tinggal kita percepat saja. Ganggu penutup biaran minangka penutup acara kita dari ini. Para miyarsa sagung maca patang mangkin purna sampun boten langkung kerabat maca Gresik Wong sehat samanipun satung lepat kang pinangga mugia ing wekdal ngayun Gusti Allah ingkang maha agung marangatun kita apa panjang malih jroning swasana rahayu ing lair wiwaing batos Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama kidung Romadha ing wengi teka ayu luputa ing lorong luputa bilahi kabeh Jejetan datang pun panaluan kan ono wani miwa panggawe Allah gunane wong lumpur gendia temahan tirto maling ado lan ono ngalang pring kami guna hidup panteno saking loro apa samyukali saking omo pandami minudo kelas asih panjulune saking rojo lutut kaki kapuk tiba neng besi saking wisata satu galak utuh kayu aing lemah tangan songing lanjak duane wong lemah miring yang pagi poning merah pagubaaning malah sekalir najan agung yang kurang sat lemahan rahayu kabeh aban saliro ayu ing ajaran Rawido jali Rinekto malaikat sekatai rasul Pantas ditari roh tunggal Ati Adam teku bagindo esih Pamucap yang Napa sing Nabi salin we Nabi Yakub pamyasaning wang Yusuf ing rupaku mangke
Nabi Daud karaku jeung Sulaiman kadenten mami. Nabi Ibrahim nyawa ing rambutku. Baginda kulit ing wang gede daging Abu Bakar Umar tinggi balung baginda Utsman sungsung mingsun Fatimah luwe Siti Aminah kayune kanggo ayub ing Yusuf kumangke Nabi Nuh ing jejantung Nabi Yunus ing otot mami netraku ya Muhammad pamuluku Rasul pinayungan adantara sampun pepak sekadaing para nabi jadya salira tunggal ing kadang wau kidung mantra wedok ilang wajib ngaten mantra wedok Wakinten tambun dekat kula aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Tuhan tadi pada paruan pemberian waktu dalam rangka Fondasi Budaya yang ke-416 yang diselenggarakan oleh panitia keluarga besar Nelayan Bali Cilik. Alhamdulillah sampun selesai. Mudah-mudahan pembacaan ini senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita semua senantiasa mendapatkan syafaat, bimbingan dan tuntunan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan-bulan pantang budak datang kalian Bapak Joko, Bapak Suparwan dan Bapak Makti. Beliau wonten kesalahan itu tadi semacam atau tidak. Kula akhiri wonten nawabid bil aqwamitori ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.